Mbanggi. Sugeng dalu. Nggih, minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Mohon maaf lahir dan batin. Kaya nyekel potelot e guran. Ora kan ana bocah kaya teko. Mbanggi. Lagi bocah kok semene iki lho. Mbak, apa Dek, apa Mbanggi aku njaluk ngapura wingi bodo aku urung iso nang omah kidul. Waduh. Ya. Kok omah kidul lek daleme pundi mawon? Semanu. Oh, Aku nglipar kono semanu. Oh, wingi lek muni arep dolan. Lah iya. Kok ra sido? Ora sida laliane Dora Rono kok. Bisa wae to. Ya. Iya. Wah, Ngopo wis Mbak? kok cilik, gede, lemu, kuru, Heeh. ora sah do minder padha wae. Wah, kok padha wae piye ta? Alah sing kanggo ya mung sethithik. Ya yo wis monggo. pengen ujung-ujunge. Sembrono. Ayo, jenang gula Mbanggi. Ki dibawani. Ki do dipaido bocah-bocah sembrono nek kok ngono Ngapa? kuwi. Sing rumangsa gedhe awake ya keloro-loro no. Kok iso? Lah iki mah kok sing kanggo gur sethithik. Lah apa nek njupuk sego apa sak awake diblebeske ora urung ya mung sithik ngono to. Ngombe rak ya mung lambene sithik ngono. Ayo dipai do niku lho, Mbak. Oh, itu ya sak karepmu. Aku ngono kok. Ayo, dibawani Mbanggi. Ki santai wae iki wektune longgar iki limbuhan. Sewengi dek. Langsung mawon, Mbokan. Hah? Aku sindan kok mbangang karo dalang to. Oke. Nyon pamunten. Oh, dipecut lho engko. Ayo. Piye, Mbah? Digawake. Dipecut. Wah, sampean wis senengane kok ya ora. Apa iya? Dipecut iki, Mbak. Delok-delokane sing nganggo pecut barang. Kowe rada rene tak jiwit. Moh arek. Mama. Iya, enggak Ayo, Mbanggi. Bawane apa monggo? Selamat menonton wayang Jawi. Iya, Mak. Ora apa-apa. Karang sesasi prei kok ya nduk. Ya ora apa-apa. Dadi iki lagu-lagu sing biasane digawa nek wayangan saurunge poso ku ya apal kabeh. Iya. Nek yo njaluk pangapura nek wektu iki lali, ya ora apa-apa to, Mak. Ya, Sing jeneng wong ki kedunungan nina lali salah apes lan mati lan randedit kok nduk. Ah iya. Ngaturke kula nuwun dhisik, Nduk. Iya. Ana ngersaning para warga ing
Kalurahan Tambak Rama Kapanewon Ponjong Gunung Kidul kene. Ya. Wondene bengi iki acarane luar biasa. Acarane apa, Mak? Ya iki acarane iki silaturahmi paduk paguyuban Tambak Asri di Jabodetabek dan warga Tambak Asri yang ada di Kalurahan Tambak Rama Ponjong Gunung Kidul. Oh ngono. Dadi reoni ngiras pantes halal bihalal yo Mak. Gandeng uga bengi iki dina iki isih suasana utawa dina riyaya ya Nduk. Ya. Aku sak kanca Ansor Laras sak kanca sak rombongan mbok menawa jerone setahun kepungkur lan setahun iki akeh lupute njaluk pangapura mohon maaf lahir dan batin minal aidin wal faidin. Ya Mak padha-padha. Aku uga nek akeh lupute karo kowe ya njaluk ngapura ya Nduk. Wis tak ngapura. Ngaturke panuwun ya Nduk. Ya. Weh luar biasa ning atase bengi iki para warga ing perantauan, warga Tambak Rama sing mapan ing perantauan lan warga Tambak Rama sing mapan ana ing kene dilumpukke dadi siji ya kuwi nggone niat kepengin ngraketake silaturahmi kekadangan paguyuban Tambak Asri sing mapan ing Jabodetabek lan paguyuban Tambak Asri sing mapan ing Kalurahan Tambak Rama kene. Iya, Mak. Heeh, weh luar biasa. Iki acara bengi iki. Acara silaturahmi paguyuban TA utawa Tambak Asri iki mung saka iseng-iseng, Nduk. Oh, ngono. Dadi mung saka iseng-iseng pengurus Tambak Asri iki mung iseng-iseng kepengin nganake acara silaturahmi nalika semono sing kepengin duwe gagasan utawa rancangan ki penjane Mas Ripan Panto karo penjane Mas Gepeng ora lonjong. Iya. Karo panjenengane Pak Masiran karo Mas Sugino diprakarsai karo penjane Bapak Sularto. Lah iki ning awal mula bukane wayangan bengi iki ming kriwikan dadi grujukan gojekan dadi tenanan. Ora ngono. Ternyatane iki ambok kepiye wae ambok omong gojek nek diniati tenan lahir batin tulus tekaning ati weh mesti bakal kelakon kok ya Nduk. Iya. Iki nang bocah ngocok undian iki. Ora kuwi anake Mas Roni. Ayo kuwi mau aku teko wis nyolot. Aku dipencoki kaya kodhok wae ngasih ora apa-apa. Iya, Mak. Nggih, ngaturke panuwun. Sartane salam-salam kanggo warga Tambak Rama ya, Nduk. Iya. Sing mapan ning Tambak Rama lan sing mapan ning perantauan sing alhamdulillah bengi iki kabeh kondur ning kene dilumpukke dadi siji. Iya. Ya ngaturke ana ngersane kadang muda-mudi Karang Taruna Kalurahan Tambak Rama matur nuwun. Ya. Salam-salam juga kanggo keluarga Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Uga matur nuwun kanggo paguyuban Pandagyu. Kuwi penjane Mas Ripan kuwi kelebu anggota ya utawa member paguyuban Pandagyu Pandemen Dalang Yusuf. Ya. Mau sore wae awake dhewe ya wis diampirke ana daleme Mas Ripan. Wah, luar biasa. Eneng kono dicepaki makman utawa daharan arupi jangan lombok terus ana kicikan. Wah, luar biasa. Ya. Kowe mangan kicikane Mak. Ora iki aku rada cekot. Darahku rada mumbul. Oh ngono. Dadi ora apa-apa. Iya, heeh. Mbok menawa sesuk nek darahku wis rada medhun, engko tak mampir ning gone Mas Ripan meneh, kicikane tak gawane Bali. Oh iya, ora apa-apa. Luar biasa ning kono ketemu kadang-kadang. Ya. Go ngaturke salam kanggo pamirsa live streaming YouTube ke Yusuf Ansor, para teman-teman netizen, para penonton virtual sing mapan ana ngendi papan wae. Iya. Muga-muga tansah pinaringan berkah sehat walafiat. Iya, Mak. Kok kanggo Pandemen Ringgit Purwa ingkang wonten pundi papan sugeng ngamirsani. Iya. Wah. Iki pancen ya bengi iki luar biasa tenan nduk acarane. Iya. Maune arep mapan ning pasar kono, pasar Tambak Rama kono ning delalahe ngawekane udan. Ya, mula dipapanke ana ing Balai Desa Kalurahan Tambak Rama kene. Heeh, Mak. Ki aga ana sawiran masuk saka Pak Amin Yudi Widodo. Sugeng dalu Mas Yusuf.
minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih, pamin dawa sami-sami kelepatan kula sak rombongan kanca-kanca Ansor laras. Mbok menawi sinden-sinden kula sok ndremis kalih panjenengan kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun kitir sumilir yang nembang Mbak Via. Salam kagem dulur Pandakiyu lan sedaya penggemar Ki Yusuf. Semoga sukses selalu buat Ki Yusuf dan Ansor laras. Matur sembah nuwun. Transfer 1.500.000 matur sembah nuwun. Noling glundung siji. Ayo iki sok kaya ngono ra. Ayo iki bengi iki ana bintang tamu nduk. Weh, heeh. Artis milenial. Oh iya. Sapa mak? Panjenengane Mbah Waluya. Oh ngono. Karo sapa? Karo Mbok Desuhin. Ya. Nah iki mambengi Mbah Waluya utawa Lik Waluya iki lagi wae bar pentas saka kene, saka daerah Ponjong kene Juan. Heeh. Mula bengi iki Lik Waluya janji bahan gosekane padha karo sing bengi tak siar. Oh iya. Ora kena ngono kuwi. Ayo ngetes kepinterane kanca-kanca. Iya, Ya disepoti munggah panggung kanca-kanca. Jeruk karut aduh cek. Ayo nyanyi. Cek. Aku dadi bingung to Pak nih. Piye, Dik? Biasane awake dhewe iki ning pojok kono kok terus ning sisih kene iki rak dadi pekewuh to. Ayo menyesuaikan tempat. Ora ngoten. Ayo Mbah Waluya arep ngetokke bahan apa monggo. Bingung. Nggih, sugeng dalu Mbah Waluya. Wilujeng dalu Mbak Nyai. Nggih, wah pripun kabare? Alhamdulillah. Nggih, iki Poso nutuk sesasi ya lulus kali sing sampe Oh, kala. alhamdulillah. Ora sesasi lulus saking Sambekala ki lelek poso apa le ngopo? Ya le poso. Ya ora mangan sego. Wah, sego ramangan, tiwul ramangan, sego jagung ramangan. Lah terus apa sing mang? Lontong. Ora ya tetep poso nindakake dawuh kok. Ya, iki ngaturke minal aidin wal faidin Mbah Waluya karo Mbok Disuhin. Sedaya kalepatan kula sak rombongan Ansor laras kula nyuwun pangapunten. Linebur dinten riyaya. Iki sami-sami nak, Mbok Bilih Mbok Suhin anggenipun sestrawungan wonten jagating lelembut. Aku jagating lembut ora. Iki jagating budaya Jawa kathah kalepatan tindak tanduk ingkang boten prayogi saestu kula kalian bojo kula nyuwun agung ing samudra pangaksami. Ampun kula ngapura. Ngerti ora njaluk mau. Terus ngene iki pitrae le. Kangge wae iso padha-padha dawa sami-sami kaya pitrae aku wingi ketemu sedulur-sedulurku ki sajak ngerogoh sak ki jebule nemeti aku ngerti aku kowe rasa ya kowe iso golek dhewe. Wah. Pahit. Lebaran wingi iki sing sugih dhuwit malah gur cah cilik-cilik sing tuwa ki malah ora lah. Angger trah ngono ki pitrah ki dineke cah cilik-cilik aku mlongok ora entuk-entuk kok ya nang. Sampeyan ki ya kebangetan. Pantes iki jenengan sing mitrae kok ya, Mbah. Wah, Ning ngoten kok Nak Yusuf. Lah nggih. Ning Mbah Waluya niku jan kebangetan. Rak duwe putu 5. Heeh. Masa anggere putu siji kok nek ndi gawari tas kresek. Kok kon nggo ngopo to kae Pak ne? lah ya wong ki mijiran to. Situasional. Nggih. Jadi nek pas poso, pas trah ngono ki ya anak cilik-cilik iki dimanfaatke. Oh iya. Duwe putu 5 ki nyatane mulih angger putu siji ya nggawa 600. Tapi kok ajare ngono kuwi to. Poso wingi iki ya ora olah-olah, ora masak, Sesasi nutuk. sesasi nutuk Lah kok iso? Lah angger sore ki to tak kon ning masjid tak kon golek takjil. Ameng jagake takjil masjid kok. Nek iso ki ya loro-loro dadi kena nggo sahur sisan. Aku ya ngono kan ya ngirip. Bangetan.
Nek ya saben dina ya meng mi oseng-oseng lha kuwi padha wae. Bari rono Ngaturke kula nuwun riyen Mbah wonten kersaning para warga iki para lenggah Pak Wakil Bupati Piyari Pak Heri Susanto lenggah enten mriki. Atu apa kula nuwun riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Kawilujengan kasarasan karahayon temtuke mohon mentah dumateng kita sami dalasan Bapak Ibu. Kanyata wonten ing kala dalem pentas pinanggih kanthi kebaing kabingan. Amin. Ya, amin. Pokoke bar poso iki terus bodho utawa lebaran kalih sing sambe kala sepingru beda juwa ingkang kinayuh sembodo ingkang den sejo rayu kang kaestu basuki kang kaesti jangkap gagah. Terus sing cetha to. Menika pun Bapak Heri Susanto wau dalu iki seliringan kalian kula. Nggih. Seliringan. Piyayine sudah kondur. Nah, aku lagi munggah. Oh. Ning ya nilar donga pamuji matur sembah nuwun Pak Wakil Bupati ingkang sampun kersa kala wau iki tresna budaya. Nggih. Ora mung rawuh-rawuh tok. Menawi Bapak Wakil Bupati iki nek rawuh ora mung rawuh tok. Terus Paring donga pamuji. terus Ya sing jenenge Piyai sepuh-sepuh ing Kabupaten Gunung Kidul pinangka wakile rakyat, pinangka bapak ibune rakyat punika Bapak Heri Susanto menika ora kendel. Dadi ya nguri-uri lan ngurip-urip budaya. nek tegese nguri-uri iki sing piye, Pak? Nguri-uri iki ya pokoke gelem utawa kersa nyengkuyung. Sing jenenge ngurip-urip iki ya nanggap ya nyawer. Iki jenenge. Oh kaya ngono dicethake iki lho. Ya gitu. Ojo banget anggonmu dadi mister. Lah ngopo kok Ngemis pinter. Oh nyatane tak serahke wujudmu kalau mau aneh. Oke hasilnya namu ngemis to. Lah iya mlane rak gurih to. Nggih nderekaken bocange pokipun nderek ndedonga kemawon. Mugi-mugi sedaya menika pinaringan panjang yuswa, sehat, kathah rezeki, rumaket panjenenganipun pasedherekan. Amin. Menika para rantau ugi sami rawuh Pak nih. Saking Jakarta, saking Bandung. Anan sing saking Jakarta. Wonten Lah Bagoran. Kok Bagoran. Padha Saking kathahipun. Nggih. Nggih ngaten Mbok Nyange. Nggih. Gandeng sowan-sowan iki mah ya wis rada nubras-nubras sithik. Nggih. Ya Nubras-nubras. pengestune nang kene mau wis meh game jane. Ning tanjakan pertanding. Ya awake dhewe alhamdulillah tesih kaparingan sehat. Mah bae ya Pak ne mak ngik ngono mau. Wong sopirku ngayal tak omong kok. Lah kok ngeyel pripun? Sopirmu sapa, Mbak? Basokae mau. Ora kok eyel-eyelan perkara gigi iki kepiye? Munggah kok nganggo siji, aku muni nganggo papat. Aku yo ngono kok. Ya Ora yo malah keplorot kok jenengan iki kepiye? Aku malah dunekke gendeng terus sopirku ra ya. Radong mesin. ya alhamdulillah Pak bisa tekan kene selamat. Sing jenengan arep-arep mau. Napa? Nyuwun gugur gunung kagem paguyuban Tambak Asri lan warga kalurahan Tambak Rama mugi tansah ayem-ayem tata titi tentrem gemari palo jinawi saking panjenenganipun Bapak Wakil Bupati. Oh, Pak Heri Susanto. Panjenengan sangat menika panjenenganipun Bapak Bupati Wakil Bupati menawa mundhut lelagon teh gegendingan menika king jumbuh menapa Karo kahanan. Kawontenan. supados para kadang para masyarakat warga menika sami Tetep bandol guyub ngrompol guyub rukun kalian lelagon Gugur gunung. Nggih. Ya iki dionekke sisan. Nggih. Monggo Cak. Monggo Mas diaturke ora diunekke kaya mercon. Sampeyan itu Ya kleru lho. Nggih. tuku mercon larang-larang kok mitet kuping. Ah, nggih. Yo Mas Aki monggo.
jogete niroke aku ya. Ya kono. Kontol baris rampung Pak nih. rampung kompak banter mongko aku tenan iki oleh nabuh bateri mergo ora ngantuk sebab iki bar poso lagi pisan iki. Nah iki sesuk bengi rak ya ketemu meneh to Mbah karo jenengan. Ketemu ndi? Kampok. Sesuk bengi. Heeh. Engko bengi ae saiki wis ganti dina. Lho, Jenengan apa sapa malam 17 malam 18. Oh ya wis pokoke kuwi kok ya. Sesuk bengi iki beda acarane. Nek di PT. Ora lah sesuk bengi sampean ki arep ngopo? Lho ning Bayan to gelem aneh. Kok ora Bayan. Nggih, pokokipun mugi kalih sing sampe kala jumbuh menawa lelagone ingkang katur pemundutan saking piyambakipun Bapak Eri Susanto. Nggih. Sampun dipun pinangkani. Sampun pinangkani Pak Eri. Ngersakaken lagon malih monggo. Ki maca nawala siji-siji. Oh nggih. Karo mangewangi maca nawala. Beres. Mong nawalanipun Ha ming maca aku omongku maca. sing padang ngono-ngono kae lho Pak nih. Iya. Kok pading? Awang maca kok malah didohke ya piye to? Ya nya. Tesmake dienggo. Nah, Ora cedhek. padha wae. Kacamata. Lho, Iki goleki apa to? kacamata ku di kacamata lho. Lah kira kok tekan kono. Aku nek gegembol barang. Nah, Diwaca sing tenan. nggih, matur nuwun menika tak wacane. Wah, tulisane munggah medun. Lah nggih nek ora. Kembang rawe. Weh. Saking- Dhuwur dhewe iki lho. Martawa. Ora, Nah? Martawa. Enjek kok. saking Pak. Enjek saking Bapak utawi Mas Martawa menika ngersakaken lelagon Kembang Rawe. Ya, terus iki uga apa nyuwun riwul Gunung Kidul saking Ketua Umum GKG. Enten. Penjane Pak Edi. Sapa iki? Mbuh, Sing kewaca ming Pak Edi tok. nya tak balekke amplope kok ndak ndarani aku. Ah iya. Melek. Oh amplop kok ya melek lho. Kowe mau nek ora tak sibuk isine ming digawa. Wah. Lajeng Masa- kalian Bapak Saimo nyuwun riwul Gunung Kidul matur nuwun. Nggih. Nduk Iki dipinangkani mboko siji iki mau Lah, ya ana pamundutan saka Pak Amin Jarobal Alamin. Kok amin ya robbal alamin. Pak Amin Yudi Widodo ki mau ngersake Kitir Sumilir. Ngaten. Nah, saking Pak Saimo lan Bapak Edi Sukirman. Oh iya, nggih mau ketua IKG mau ya. Enjek. Pinangani mboko siji ya, Nduk. Ingkang pundi rumiyin Mbak Jangi? le minangane mboko siji nek bareng ora iso dirungokke. Ora iso. Nah, saking Pak Masiran nyuwun saping gunung 100.000 sawere. Oh nggih, mboten sah dikeke Mbah Waluyo. Boten no, duit ki pakakno pitik ya ora doyan ya Mbak ya. Dan Aku ki nek ora tekne arep bebayar ora butuh duit aku. Ya sing dhisik. saiki isih pelok to ki, Mbah? Ha dhisik. Kitir Sumilir ki mau. Oh ya, sing dhisik sapa sing minangkane? Mau sing disuwun penjane Mbak
Via. Oh, Mbak Via. Iya, ayo sepoti kanca-kanca. Semoga Mbak Via. Maju kene nulus kowe minangkani pamundutan arep lagune apa wis ngene dhewe. Jula-juline nek ngene dhewe ra. Nggih, Kang Dalu, Mbak Waloyo. Dalu nduk ayo. Heeh ya wis. Kang Dalu. Iya, Nduk. Kang Dalu, Mas Dalan. Jian brosmu suwe ra ketemu nek gedem. Napane? Bros. Oh, bros to. Niki anu baru niki. Dek. Nggih. Kok Desuhin? Salam. Jenengan ki ora patut ngalem bros ki. Lah pripun? Ayo jatah elek Waloyo. Oh iya. Alemen Pak ne brose putumu. Ya wis ape. Kok leloyo ki lho iki. Ah wis. Apa, Mbah? Beda karo brose bojoku Lah sing beda. kono kepiye? Akeh nek dienggo gonjat-gonjit. Lah kok gonjet pripun to? Dudukane ki ra pas. Ayo kene terus ngaturke lagu sing kira-kira cocok karo pakendut. Ayo aku ki arep tak lebaran sik karo Mbak Yu kuwi. Oh iya. Iya ya. Oh iya ya, urung ya. Minal aidin. Minal aidin wal faidin. Sugeng Riyadi, Maaf Mbak. lahir dan batin. Maaf lahir batin oke luputku njaluk eketan papat. Wis. Iki engko ana sing tiba iki engko wis nok. Obah kabeh. Apa wong ya ora enek-enek kok. Meng salam. Kosong-kosong ya. Kosong-kosong ya. Wingi poso ora kowe? Hah? Poso ora? Poso aku. Nutuk. Entuk 4 dina. Heh? Entuk 4 dina. Ya ora apa-apa sing sing penting ki bayar zakat. Bayar zakatne zakat tak bayar. Tur meneh nek jenenge Biayi Putri ki ada apa kuwi kala mangsane nek jenenge Sewulan ki cok ana halangane. Wah, lah iya. Oh lah nggih. Ayo. Kalau halangan ke seminggu punjul. Lho klopane. Lho. Kena halangan iki gur sing putri Aku ya halangan telung sasi kok. Sampeyan kok melu ana halangan. Aku ya alangan 3 sasi kaya kae lah. Jempolku ki kepecok tak ya padha wae. Beda Mbah kuwi beda kuwi sing oleh poso. Oh iya. Yo ngaturke lagu. Ngaturke lagu. Ha sing penting ki yo nek iki ki wiyaga-wiyaga ki yo akeh sing ora poso. Oh. Aku ya ngerti kok kuwi. Nek aku yo maklum aku poso dhewe mergo aku ki prihatin nyangga dosane yoga-yoga. Nek sing ra poso tenan aku ngerti. Sapa? Ning arep tak lahirke kok ndak wonge isin. Ora apa-apa. Wah, ora kena diomongne. Ora Ora sing to rasane wis cengengesan kok. Lah kok nek aku ngomong ipung ngono ipung isin lho. Wis keprucut. Mosok jam 3 kae arep nanti wal karo aku. Wah, lah bojo jangkar karo wong tua topung. Arep nanti Mbah ngulon kono jam 3 awan lho kuwi. Heeh. Mbok kene leren kene wedangan karo nunggu buka. Mbok aku. Gak aku. Oh iya aku yo. Ah ya ora apa-apa. Sing penting ki ngene lho Mbak Via. Nggih. Sak ora-orane arep poso ki ora melu ora iso poso melu nutuk ki sak orane sampean ki sinau agama nganti sampean ki ngerti nek bayar zakat fitrah ki ora kena nganggo plastik kresek. Oh, kok sikik. Nek iki ora ngerti tenan nek iki aku. Lah ya ora kena nganggo plastik kresek ora. Lah terus dikerdusi. Lah ya umume zakat fitrah ki nganggo duit utawa beras kok ya. Ayo dong. Lah beras dikreseki. Beras dikreseki. Ayo ngono lho. Ya saya petek beras. Aku Tak bayar. Aku Nggih? jane ngertine ndak kobong. Nek aku pancen ra ngerti tenan, Mbah. Ayo Nggih. Ayo. Pamundutane dipinakani. Kita harus sumilir Mbak. Ayo. Siap.
ngono. Kok cepet mencah nom kok cepet men. Hah? Cah nom kok cepet sih. Anu, manut Wirama. panut Wirama ning ngejak banter ya cepet. Iya. Nek alon-alon ya suwe. Yo ora apa-apa, suwe iki ora apa-apa. Kadang kala sing alon-alon ki digoleki ben suwe kok ora. Oh, ning penak ki nek cepet ning suwe. Maksude piye kuwi? Ora piye-piye. Sampun nggih niki nggih. Heeh, matur nuwun. Aku ra mitrai ya. Ya ana. Heh, ana. nangko yo nek bubar wayangan kok kayak amplop siji-siji kok. Lah kuwi bayaran no. Ya kuwi pitrah, anggap Oh, pitrah. fitrah ya. Kok repot. Nggih, Ayo dagelanku ayo. Ayo. Ora aku ora gek ngrungokke le do ngrembug pitrah kuwi yo. Ayo, rada rono lho Mbak, aku ki nek arep ngene iki tengeng kok. Rodok mriki Pak Ne, sayangku, cintaku. Lah. Biasane ora ngono ya. Ya kene sayang, kene rada cedak kene. Aku lek sayang ora tresno. Lah napa? Lali jenengmu dadi ming sayang. Aja nek karo bojo ati lali iki kepiye to? Ayo, Saking kuwi. kulino ora tanggo kaki apa-apa kuwi po. Sing ngomong sapa? Lho tenan no. Ngopo-opo tak brukke kowe ora nang sing liwatan. Sampeyan ngebruki aku apa? Suket jane, suket padake sapi ngono. Oh, tanggapan pira-pira tanake kowe kabeh ana sing kliwatan, ana sing kliwatan ngono gemereneng ra Ora sing kok saene ngene iki dite sapa? Hah? Ngene ngene iki ketek sapa? Karo 30.000 ki tak nake karo 5 juta tak nake kowe kabeh. Ora percaya. Ora percaya lho. Aku ingin ngombahi nemu lho Pak Ne. Neng ndi? Nang kon sakmu. Pira? 1 yuta. Wah, mono duit sial. Oh, duit kok sial. Lah wis tak dheleke sik ketemu Sial, sial. Yang dari Jakarta biasanya minta lagunya Tiwul Gunung Kidul. Oh iya itu, iya. Tiwul Gunung Kidul. Iya. Pak Eri Tiwul Gunung Kidul ya, Pak. Nggih. Wis pokoke Bapak ngersakaken lagu menapa, Pak? Oh iya, mau pun mriki. dipesen nih. nganggo pesen dadi kaya sate po gule kae ora sake. Ki yo ana nawala meneh, Mbak. Oh iya. Sugeng dalu Mas Yusuf minal aidin wal faidin nggih sami-sami mau lahir batin. Kula Bu Sri rezeki saking Temanggung nderek nyengkuyung badhe nyuwun lagu Gelo. Iki kok dipinangani Nggih kok disetikani. Heeh, iki mau Tiwul Gunung Kidul ya. Oh iya, Tiwul Gunung Kidul. Ayo karo duet lek Waloyo karo Mbok Desuwi wis Iya. ngono wae ora apa-apa. Sak mriki kersane sampean iki dipresani ki rada cetha wis piyayine ireng ning nggon petengan jan kaya sogok runtreng. Aku nek karo Mbah Waloyo kuwi sok weling to. Mbah. Pripun? Anu apa jenenge dolane nggon aku meng motoran meng dhewe. Nggih, Ya terus? toh? Lah meng kaosan kaos ireng, kathok ireng meng kathok cekak topine ya ireng. Arep bali ki arep kondur ki tak weling, Mbah. Engko liwat nggon dalan-dalan sing padang wae. Lah ngopo? Engko nek ketemu wong dikirane montore mlaku dhewe ya. Ampun kuatir wingi pun kula tuwake sabun pemutih. Sampeyan iki sabun pemutih iki lek nganggo gur nggon tangan sikil, ora kok kabeh kok sabun. Wah, anakku ya ora kalah karo wong wedok. Wong wedok saiki ayu-ayu lak wanita krem. Krem. Gur kebak krem kene ana kreme dhewe, kene ana kreme dhewe. Mari ta sampean. Sabun kuwi ya beda-beda, sabun rai, sabun awak, beda sabun sikil dan lain-lainnya. Nek aku sabun ya siji ning aku ya gandeng mari karo bojoku. Sabun wis pemutih tak nggo sabunan kabeh men putih awakku wis kabeh sabun. Lah kok baratus ki sirku ya men putih ora tak siram. Heeh. Wah ya putih ning do mlethek kae to. Ayo karang garing kok ya Mbah ya ora. Teng rekiti. Monggo Cok, Tiwul Gunung Tiwul Kidul. Gunung Kidul. Ada pikir kowe wis lali Mas karo ucang gunung kidul eling-eling panggonane dhuwur trata ngayut sawetan bantul sing gondang nek kaplek ala dewa awatu lintang Apa? Matu kapur. batu kapur le Babakan seni hojo maitu keseng kondang wakaseng meso percaya
panggonane dhuwur tratah ngayoja sawetan Bantul sing gondang dek gaplek alane awatu lintang opo Batu kapur ngababakan seni aja maitu wakeh sing gondang wakeh sing wis jiwa oh ya sing mas akan dobrae campur sari do saka gunung gitu dewa mas gunung kidul mesti bulan kor orang itu oh ya eko mono kabeh papane para wis sata saka sampe rono tak sampean ora bakal aku cewa ya campur sari do gunung itu pasti pola kor orang itu matur nuwun Sami-sami. aturaken Mbah Waloya Diwul Gunung Kidul. iya Sekarang daerah-daerah itu punya ciri khas makanan yang berhuruf G. contohnya Gunung Kidul. Lima kabupaten tuh punya makanan yang di depannya hurufnya G. apa wae kuwi kuwi ngendi wae jadi populer Kulon Progo, oke apa geblek. Kulon Progo geblek Bantul, Bantul geplak. Jogja, gudeg Gunung Kidul, gaplek. gablek Sleman, Gunung Merapi. aku itu tuh panganan kudu maman kok ya kowe ki ra iya Ana Gunung Merapi kono masalah. Iya. Nggih, sampun dipun pinangkani. iki diaturke meneh ki Mbah Napa niku? nawala mlebu meneh ki ana langgam sisideman saking Pak Harto terus saking Bu Sri rezeki Temanggung nyuwun jenang gula. Iya. Melenyek. Heeh. Udu ding udu saking Bu Sri ding, Oh, saking Bu Indah. Oh. Cianjur kok ya ora. Jenang gula. Jenang gula sing dikersake. Ya. Monggo. Terus selamat dari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Nggih, kagem Pak Wagub, Pak Wakil Pak Wakil Bupati. Wabub kok Wagub ora. Pak Wakil Bupati ugi Pak Lurah Tambak Romo dan seluruh warga Tambak Rono, wabil khusus Mas Singgih, selamat atas terpilihnya menjadi Dewan Gunung Kidul. Nggih. Nyuwun gubuk asmara dari Pak Lurah Ponjong nggih. Nggih. matur nuwun. Nah iki mau Gubuk Asmoro. Pak Lurah Ponjong sing ngersake Pak Lurah. Pak Lurah iya. sing lagune kira-kira ya Iso apa? yen liwat golek utangan. Aku Yen liwat aku kelingan. kelingan golek utangan. Ya, niki sik pundi riyen? Nggih. Monggo. Anu ki mbok yo diurutke mbok siji Mas. Nggih. Ayo mulai. Anu Mbah awas jan klerak-kleru aku. Mboten apa-apa ngenom-nomi. Le ngurutke mbok siji wong dukune urut ya mung siji. Ah iya. Nggih, Mas Waluya. Saking Bu Sri rezekine wau nyuwun lagu gelo niku. Nah, nggih. Disendingane. Nah diurutke wae ana Sing Mbak. pundi? Mbak Niken. Oh, Nggih. Mbak Niken minangkani gelo. Meneng Mbak Niken. Ayo seperti Mas. Kita, ayo.
Nduk Cahayu. Dalu Bu. Iya, Sugeng dalu Nduk Cahayu. Sugeng Riyadi ngono kok ya sugeng dalu tok. Ya kok sik to ya. Iya. Ning nganggo urutane. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu konjo dumateng warga masyarakat Tambak Rejo, Tambak Romo. Tambak Romo nggih. Iya. Ngaturaken Tambak Rejo. minal aidin wal faizin. Mohon nafkah lahir dan batin. Mohon maaf. Maaf kok Nafkah ki lho. Kowe kok njaluk nafkah ki apa ora ana sing nafkahi kowe apa? Ndak nembung ki mbahmu lanang kuwi. Iki napa tuh sesok nafkahi? Wah, ora. Oh ya. Delok-delok sing dinafkahi Nduk, nek aku kira-kira ora patut dinafkahi. Krabene aku nek perkara bondo kon golek dhewe-dhewe ana. Oh, lah aku ki ndek bojo tak uja kok sandang pangan tak kon golek dhewe ora usah. Kuwi jenenge kon rekoso kok diujo. Berarti nafkah lahir batin pun mboten. Wah, aku ya cok batin, biasa. Ngerti batin. Oh, santi kok batin ngono. Nah iya. Nah ya jeneng bojoku ki tak gemateni wiwit saiki mulane ora tak kepiyek-kepiyeke, ora tau tak kapake tak sia-sia ya ora apa meneh tak pegat ora iki mara tak goleke imbuh. Ora apa-apa wis. Imbuh apa? Rezeki. Tur bojo ki asline kan wong liya to, Mbak. Lah iya to, wong liya Jaluk kok. duit aku, Nah. loro nambahke aku. Lah ngono kok Rabi dak- jaluk aku. Lah apa aku kowe iki? Lah kok dedak meneh ngrabeni. Kejare Terus bojo. aku iki kok kon ngopo? Lah kowe iki adi udu, Mbak Yu udu, sedulur udu, jaluk apa-apa. Lah kan bojo. Gur bojo we. Nek ora gelem di ngonoke iki golek bojo kandung makane iki. Maksude Ayo kepiye le arep golek kok. ya wis ra apa-apa. Iya, Nak. Nggih. Iya. Wonten dawuh Anu lagu Gelo. Lho. Heeh. Dari Bu Sri Rezeki. dari Bu Sri nggih. Saka Temanggung. Heeh, Nduk. Ya, Mak. Yuk. Ayo. Yo. Yo. Sor laras. Ngendi ngonku goleki bate kepengin ketemu senajan ato tak parani wong nuruti bareng saiki katamu ora pamit aku senadyan ato tak parani gawe kelong ati sawase yen pancene ora tresno ya Jan, bengi iki bunga ora kaya alpan. Sapa? Alpan Lah piye? ketunggon ke lho. Lah kaya ngene ya. Nggawa gawan. Lah ndi? Wis dipantau lewat streaming lho kowe. Menika Bude Bawo. Oke, Mbak Bawo. Mbak Bawo. Sinden legendaris. Heeh, kowe mau titip salam nganggo kanca-kanca Ansor Laras. Saya alhamdulillah
kestu berkahi sinden-sinden. Niku wae wis ijol-ijolan nomor WA kali Alpan. Nah iya. Ana wong nang omah wis ana duwe garwa kok isih goleki bawuk. Alpan ki segala jenis gelem kok. Kono mbok lanange masuk. Masuk kok ngene. Iya, iya. Terus ya, Mbak. Kaya ngene lalakon biyen yen pancen ditinggalake gawe Yo, oseng. Mbak niken. Dalem. Dalu menika calon RT 03 Lenggah menika. Sing Sinten? ageng blangkon niku lho calon RT. Mbah Walo ya. Nggih, calon ketua RT Dapil. Ora kok sampean kok Rempak. membo-membo tolong gak ono kono ki ngopo lho? Lah sepisan-pisan ki ya cedak jeruk karo gedang iki lho. Padune. Ora apa-apa. Ora sembrono. Lah aku ki barang Sampean ki RT we ora kepilih Ora kok ya kepilih. caket-caket karo wakil bupati ki ya arep ngopo lho? Lah sapa ngerti sesuk wakil bupati ki duwe wakil meneh aku ra ya iso dadi wakile. Kok sampean ki iso ngopo? Lho iso ngopo-ngopo aku ki aku ki apa-apa tak jupuk kok kowe maneh lho. Maling berarti. Si maling kuwi jenenge celemer. Ngatos-atos lho Pak. Aku barang ngerti gedang ki kelingan lelakon kae lho. Biyen keto. Apa? Lah ning gone M Yusuf kuwi lho. Apa? Apa, Mbak? Udan terus ngeyup ning gone sapa? Kuwi sing Pak Mardi apa sapa kuwi? Udan terus ora aku Pak ngeyup. Mardi. Eneng wit gedang mateng selirang gedang tak Oh, pangan. ngono ta dadi kelingan to sampean ki. Bareng tak selirangi sing duwe teko aku ya ngomong, "Bu, kula mangan gedang niki." Ora apa-apa Mas, wong kuwi sampe dipangani munyuk. Ora apa-apa. Jarene gedang ki sanggo nambani wong edan apa? Wah iya, aku nang omah ki tetulung. Piye kowe? Anang wong edan wak tambahane. Ya ming nganggo syaratku dhewe ki mari kok langsung kok. Carane kepiye? Mbok aku dituruni ngelmu. Wah, lah mbok iya. Nek ngono bae sampean ki nek Wah, ora nyuwun. upamane lah Suka- pasiane Gek upamane dukune pasarane suka. Carane nambani. Ayo ki syaratnya apa wae? Syaratnya apa piye wae? nambani? Syaratnya Nambani kepiye? kan nek wong wedon teko to wong lanang. Iki apa le? Jeruk Pak. Mari. Mari. Ana wong wedok meneh, wedoan wah gulung komeng ora awer-awer kok wis ora nggo apa-apa. Aku ya Enom kowe. Mau aku lek ngunakoni ya mungkur to. Iki apa nok? Aku duku Pak De. Wah, mari langsung. Mari. Iki apa Ken? Iki apa Ken? Jeruk. Wah, mari wis saiki wis. Lah kok iki kan kok nek wong edan iki ki waras lho. Kok waras lho, Mbah?
Lah tak tambani iki mau apa? Aku lagi gejala yo. Iki koyoke mambengi wis metu iki. Ora. Ora lah kok itu-ituan. Ora apa-apa metu terus apa-apa ya, Mbak. Ora apa-apa. Sampeyan ngono gak jikone. Berarti saya sehat nek metu terus iki. Kan Dewi metune nang kono iki nang kene beda. Ya arep tak balekke ya kaya maneman wis kene wayang. Kayakno wong edan, Mbah. Iya. Diteruske Mbak niki. Teruske. Kaya ngene lalakonku. Matur suwun. Sing ngendang nggawa truyul lho. Nggawa apa? Nggawa truyul. Wah. Nggawa Calon waranggono. Iya itu. Ya ngono kuwi Sampun nggih. sing jenenge anak iku kudu disayang. Heeh, lenggah Mbak niki alon-alon. Si aku ki mak emduku kok ilang kok isine. Tak lek kok ilang iki mandek nang ndi iki? Ya ora apa-apa mengkono wis penting ora sak wite ra wis. Gerakas. Kaya gajah sak kulit. Sampean ki ketake nyang aku ki alus ning jebolane iki sengak. Apa? Kok kene iki ya meriang-meriang tenan kok rumah saku. Aku ki ya lara sirah kok. Lah kowe kuwi sing Paido. sok sengak karo wong lanang iki kowe. Olah ngomong sapa? Kuwi karma kuwi. Karma lah iku sesuk tangi turu, Pak. Aku ki nek tangi turu apa tekne bantalku salah ya guluku cengen nek tak nggo noleh ngono lara. Aku maksudnya ayo rasa noleh. Aku esuk-esuk tangi turu, Bu. Kok dadaku sesuk nek nggo ambekan kok angel banget apa ayo rasa ambekan lho. Ora bahaya to malahan kuwi ora. Aku kira teges bales ning mulakno nek eneng wong lara utawa bojo disayang-sayang ora kok di tambake apa kepiye diobatke ngono kok. Tambake nang ndi wis ora, tambake nang dokter wong dokter ki kadang-kadang sok kalah pinter karo dukun bayi. ya ora ya tetep sekolahe wae pendidikane dhuwur terus bayare ya larang kok dadi kedokteran ki. Ora wae, kadang-kadang dokter kan wong lara ndak takoni diundang dokter teko sing gerah nggih napa Bu? Lah kudune ngono kuwi no. Nek dukun bayi iki diundang ora usah takon jujuk nggon sing lara wis ora. Enggak napa. Ki ana WA Mbak. Apa? Saking Pak Haji Rama Eka Bilawa nyuwun sugeng dalu Mas Yusuf nderek wongon saking Padepokan Surkubeng badhe nyuwun jineman ulur kambang mangke nek gara-gara. Nggih, salam kagem keluarga ing Logantung panjenengan Bapak Ngatemin lan sak kulawarga matur nuwun. Ki ana meneh saking Mas Sutik Njuruk Legi ya iki nyuwun jenang gula sing nembang Mbak Anggi. Mas Yusuf aku wingi ketemu sampean ning dalan aku sungkan arep nungkak lho. Pripun? Sungkan arep nungkak. Heeh. Aku ditungkak arepan karepe. Tegese Iki dipinangkani mbaka siji Mbah Waluya. Nggih, sik pundi? Heeh. Ki ana meneh ki. Transfer 500.000. Wih, dian. Heeh. Nitip salam kagem keluarga besar Semea Muhammadiyah Karangmojo khususnya S3 dan umumnya alumni Semea Muhammadiyah baik yang sedang mudik atau di perantauan sehat dan sukses selalu amin. Nyuwun lagu Gubuk Asmara sing nyanyi Mbak Suhin karo Lek Waluya nggih saking Pak Sukatno dan Eni Susilowati matur nuwun. Piro transfer mau piro? 500. Oh ya, mangpek. Ngene. Mulakno nek eneng penjalukan iku rasa lewat transfer. Ndek malah goredan. Oh ya ora. 500 edan. 200 edan. Lah malah bahaya to? Mbak Waluya. Dalem. Iki jenenge apa? Lah nek kowe apa kuwi? Ora aku takon jenengan nek dagelan pinter iki jenenge apa? Duit. Salah. Apa? Bodho. Lah iki apa jenenge? Arto. Bener ya. Kalah cerdik. Oh iya iya. Ya. Gentenan kenal. Jenenge apa iki? Arto. Salah. Lah apa? Duit. Ya. Bodoh. Sing biru genti ya iki. Ya. Jenenge apa niki?
duit. Salah. Lha apa? Apa mbok disuwen? Uang. Oh bener ya. Alhamdulillah. Jineh Wes ora iso. sing abang. Ah, tenan iki bener iki kudu Ya. bener. Ya. Wis rasa dibethek kayak sauten bae. Apa? Ora aku Oh, iya, iya, iya. iki jenenge apa? Telek. Iki takoni neh, iki lho takoni neh. Jawabanmu mau pripun? Bener bener. Lho, bener ku lho, telek. Ya, wis. Telek iki bener. Iya, wis ya. Lah ya ora ngerti ya kayak kene. Agene gelem dinek telek. Ora apa-apa, ora apa-apa. Lah malah sekti kok. Sembrono ana duit kok dimplok. Wah, ya ora apa-apa no. Lah ora tak blanjake lho. Wah, tunggunan sesuk-esuk. Ah dadi telek tenan. Tak ijolke ning pom bensin. Wah, iki lho duite. Ah iya. Ki mau sing klasik sih Mbak. Nggih, monggo. Jenang gula ben diaturke karo penjane Mbak Anggi. Oh, lah ngono. Endi sing anggi? Iki. Ayo kene saya. Sing anggi ngadeg. Waduh, ana bocah kok le mending. Ayo. Mending padak ke apa wae. Endah entrenge. Yo. Hah? Wer. Sembrono. Ah iya, iki sing kelas 1 SMP Mbah iki Mbah. Oh, nganggo mic diuripke, Nduk. Heeh. Sampun. Oh iya kene. Waduh, Sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu. Nggih, minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Mohon maaf lahir dan batin. Kaya nyekel potelot teguran. Ora kan ana bocah kaya teko. Mbak Anggi. Lagi bocah kok semene iki lho. Mbak, Nun. apa Dek, apa Mbak Anggi aku njaluk ngapura wingi bodo aku urung iso nang omah kidul. Waduh. Ya. Kok omah kidul lek daleme pundi mawon? Semanu. Oh, Aku nglipar kono semanu. Oh, wingi lek muni arep dolan. Lah iya. Kok ra sido? Ora sida laliane Dora Rono kok. Iso wae to. Liyane. Ya. Iya. Nggih. Ngopo Wis Mbak? kok Ya. cilik, gede, lemu, kuru, Heeh. ora sah do minder padha wae. Wah, kok padha wae piye ta? Nah lah sing kanggo ya mesti titik. Gak ya wis monggo. sampe ujung-ujunge. Sembrono. Ha ya, jenang gula mangi. Ki dibawani. Ki do dipaido bocah-bocah sembrono nek kok ngono Ngapa? kuwi. Sing rumangsa gedhe awake ya keloro-loro no. Kok iso? Lah iki mah kok sing kanggo gur sethithik. Lah apa nek njupuk sego apa sak awake diblebeske ora urung ya mung sithik ngono to. Ngombe rak ya mung lambene sithik ngono. Yo dipaido niku lho, Mbak. Oh, itu ya sak karepmu. Aku ngono kuwi. Ha iya, dibawani Mbak Anggi. Iki santai wae iki wektune longgar iki limbuan. Sewengi dek. Langsung mawon, Mbokan. Hah? Aku sindan kok mbangang karo dalang to. Nggih. Nyon pamunten. Oh, dipecut lho engko. Ayo. Piye, Mbah? Dikawake. Dipecut. Wah, sampean kuwi senengane kok ya ora. Apa iya? Dipecut iki, Mbak. Delok-delokane sing nganggo pecut barang. Kowe rada rene tak jiwit. Moh arek. Maaf. Iya, enggak Mbak Anggi. Bawane apa monggo? Asmara Dono mawon. Oh iya. Asmarandono. Minggar minggu. Kosek to. Ayo tarik napas apa arep Mas tarik? Bayu. Gegarane Jadi Mbah Walu ya. Dalem. Sampeyan iki kalah karo cah cilik. Lah piye? Tak takon iki jenenge apa? Jawaban iki jenenge apa? Hei. Lah wong arep ulung-ulung karo bocah ndak anggo bengok dadine ya gila. Bocah ki luwih waspada, luwih ngerti kebatinane wong liya. Apa iya? Ngerti nek arep diapusi. Iki engko nek ora gelem tak Mbah Waluyo lho. Ayo terus no, rasa gagas aku. Lah aku matke duwite. Wah, Pengen banyak. Aku nek meng apa
ora ya ora ngegurke aku nak ngene iki ora eman wis. Fitrah iki. Kowe nek ora gelem dinehke Pak Dewaluya lho. Wah iki nek iki gelem. Gelem nek kula Mbah, matur nuwun. Matur nuwun padha-padha. Kuwi malah kelingan dek ngebis wingi aku. Wingi kae ta? Heeh. Lah iya sampean ki kaya dilulu kok ya gelem-geleme. Jejer wong ngemiki bocah ngono nangis ya ora gelem dimiki. Gek piye? Anu, ayo gek mimi nganggo ora gelem tak nehke Pak De iki lho. Lah aku ya wasik, aku ya. Oh iya. Lah nanti tekan terminal ki malah kelakep gelem. Oh, lah wis aku. Heeh. Aku ngelak aku. Nehmu bawa katik nyemoni nehku omah-omah ro Pak Demu to Lah pripun? wis ra bondo, wis ora rupa. Ning rak manis. Manis. Ngomong ke manis ngunjuk urung ya men, Mbak? Gelem apa unjukanku gelem? Wah, mboten. Baikon to. Heeh. Wah, aku ampun dino aku ki duduh mangan kowe nganggo baikon ora apa-apa. Aku ki duduh baikon ngombe ki banyu rinso. Raup ki nganggo Backlin ora. Tenan apa. ora. Lah aku ngomong kapan tau temen. Ayo. Iya. Kamu Ati pawi Ana nang kene iki dagelan iki ditanggap. Kok lingguh muni sambat adem. Aku ki lungguh wae lucu kok. sing lucu iku napa? Lungguhe kuwi. Ah iya. lupa pisan kena pisan yen gampang luweh gampang Yo ngono di rumah. yen angel angel langkung Arep bahan apa Mbah Waluya? Bahan apa sing arep totokke? Jare tau ning Jakarta. suwe ten riko ning jut ora kerasan ora ndek gawean terus mulih melih Lho sebabe? wonten riko aku dipadoni tangga teparo pun kula elekke to nek ning Jakarta iki belajar bahasa Indonesia Heeh. Lah Mbah Waluya ora iso. lah niku ngeyele ra karuan kok Sing ngomong sapa? aku wong wingi nyatane ya diantemi tangga teparo ngopo Ngaku ning cah nom-nom do nglumpuk ning pinggir dalan ki aku lewat ngono ki malah sing cah nom muni ngene iki. Piye? Ngapain, Mbah? Lah aku ya Senin legi le aku ya. kepiye le takon piye Ngapain, Mbah? Aku ya Senin legi. kae iki ora ngapain Lah apa? ngapain Mbah Oh, tak kira ngapain. Aku ya Senin legi le aku ya ngono. Iya. Metu to. Jarit sampean tuku obat wae kok rindik-rindik le mlaku ngopo? Wah, lah iso. Piye kuwi ceritane? Wis ora nggo cerita. tan kena tinumbas harta
Gi. Jenang. Ya. Wiyaga apike kang ana dipaidu karo wong loro iki lho pengira. Sapa? Kuwi sing wiraswara. Mau wiyaga apike kang ngene. Lucune. Karepe piye lho. Lah kok karepe piye lah sampean ki ngopo wong benere ya ngono kuwi kok. Takono Yusuf iki lho. Ha piye? Sing bener piye? Hah? Aku radong kok aku kok. Ya wis radong. Ayo nduk gek radong. Nek ke. Ya gek. Sendikani jenang gula mugi katampi senana panglipur. Ya iki mau anu Mbah Waloyo. Nun. Sing kembang rawe saking Pak Nartawa ki mau dipinangkani karo siap Mbak Yanti iki sing disuwun Mbak Yanti. Oh iya Mbak Yanti. Ki ana tulisane ning ampun diken joget banter-banter Mas Mbak Yanti nembe bobot. Oh nggih. Oh iya. Tulisane ngoten niku nggen pundi? Nah iki lho iki. Iki men Sugeng dalu Mbak Yanti. Sugeng dalu Mas Yusuf. Saurunge matur kae iki bengi iki sampean aman saiki. Aman. Biasane sampean nek ngadeg rak para lenggah rak terus dukun. Yo saiki wis diwakili Mbak Niken. Iya. Pripun? Kula mboten asal joget ngoten to. Mboten asal joget. Ah joget karepmu ra karepmu. Lah nggih wingi poso niku gek dadi. Oh iya. Berarti kira-kira ge 3 dina iki lemu meteng ya monggo. Heeh.
Ya. Lebaran sing karo Mbah Waluyo. Oh iya. Sungkem paling ora. Sedaya lepat kula nyuwun eketan papat. Oh ya, nek ora sanduk-gluk banget ya. Lha napa, Mbah? Brosmu ki lho ndak cedhil. Bros niku ten mriki. Lah ya ngene. Kidungan. Delok to dudengku bros. Ora lah garpu kon sungkem apa piye? Sugeng Riyati, Bu. Injih, Sedaya padha-padha ya, Nduk ya. pangapunten. Wong tuwa akeh lupute sing gedhe pangapuramu. Iya. Sugeng Riyati, Sugeng Mas Riyati. Yusuf. Aku ya minangka sing nemu kae lupute sing gedhe pangarupamu. Apa? Pangapuramu. Malah ngrupak-ngrupak. Aku le nyekel gegermu ki meng nyopot jepet. Ya, sembrono. Aku ki seneng Mbah mau Mbah benake, Mbah. aku meng nyopot jepet nang mburi Yo gek kene. benake meneh. Nah aku dune ora nang kene iki, ora nang kene iki jepet. Lah nang ndi? Ya paling ora ki ning kene Nang kuwi ndi? Nang endi, Mbah? Oh ya seneng gone. Wong tuwa ora nyebut. Wah, ngomong waras wiris kok nyebut ngono ya. Kembang rawe Mbak Yanti. Ya. Ki diserahkanke langsung bae. Ya. Ya, Mak. Ayo kanca-kanca. Yeah.
ku paritasan Kembang bawe sampun. Nggih Dik Yanti. Nggih Mas Yusuf. Kayak lenggah nggih Dik Yanti. Nggih. Sinden-sinden ki seneng nek tak celuk Dik. Iya. Mergane kira tuwa kabeh to iki. Liyane Tak celuk Dik iki tak nomke. Nah iya. Iya, heeh. Mengundang dik kaya ketoke kaya rada getun ngono ya sing biasa Bu. Lah piye? Aku ketoke kaya ora ikhlas. Lah ya aku kuwi nglegani wingan. Ah iya. Nggih. Panjenengan Nggih, saipun Bapak Wakil Bupati sampun kepareng singkar. Nggih, Matur matur sembah nuwun dari Ageng Sugeng Kundur. Mugi rahayu ingkang pinanggih. Amin amin. Mbah Maloyo. Dalem. Iki dadi bukti nek para lenggah ki mengarep kepengin meriksani Mbak Yanti. Nyatane Mbak San Mbak Yanti maju terus Mbak Yanti lenggah kondur. kondur. Lah piye Mbak Boten nggak. Mbak Yanti majune apa main bali? Ngawur Mbak. Senengane ya ora dasare ya wis wengi. Ah iya, aku wajibane dhewe-dhewe kok Iya. Mbah. Sapa ngerti engko para lenggah ki kok kakung ki engko bapak-bapak iki engko nang omah ning daleme ana kewajiban ngapa to ngapa. Nah, Tesih wonten pambengan sanes. Ah, iki pamundutan gubuk Asmara, Mbah. Nggih. Oke. Langsung mawon nggih. Langsung, nggih. Heeh. Mboten sah ngagem Ora bapa. sah. Monggo. ya monggo ya langsung jujuk. Oh lah nggih kok Terminal. jenengan lho sing kon nyasi. Iki sindene sing siji urung ngadeg. Endi? Bu RT. Ayo, Sing Bu RT. BRT monggo. Monggo Bu RT. Bu RT Magelang. Apa RT ngendi kuwi? Magelang. Heeh ya. Ayo R. Monggo Bu RT. Cuman Ora. ora sembrono lho iki RT lho iki, Mbak. Nah, ya mulane tak undang R. Monggo. R apa Mbah? RT. RT. Yo, nah yo nek sing diundang ngarep kaya aku ki nek diundang ngarepe wal, ayo wal, ora apa-apa. Nek aku? Kaya yo anu Yusuf itu you, Yus. ora apa-apa, Yus. Nek aku? Nek Suhin yo nanti Su, biasa wis ora biasa. Ayo persasine ra yo apik to ya. Suhin. Ayo. Iya. Kok dicomot. Sugeng Riyadi, Mbak. Sugeng Bu Riyadi. RT. Nggih. Aja Bu RT ah. Oh, ya RT tenan kok ya ngopo to? Liyane do dik-dik lho, masa aku Bu. Loh, kowe aja sembrono. RT itu ujung tombak pemerintahan yang paling depan, berhadapan langsung dengan Apa iya? masyarakat. Oh iya. Oh iya, Mbak. Monggo Pahlawan bayarane wong tanpa karuan. tanda jasa ngono kuwi. Monggo Ini bener, Mbak. bayare rong karuan kowe kerja lho. Iya. Ya. Amdina ditotoki. Kan jane seluruh RT se-Indonesia wingi rak bar gajian RT. Nah, mula ya njuk ngapura Mbak Yoga nek Pripun? bengi iki urung ngamplopi. Gaji RT kon bayar dalan. Ora ya ming guyon ya tetep kewajiban ki ya kudu dicake. Harus no. Ming aku ki wegah kok jane mitrae Wiyaga ki wegah kok. Lah ngopo? Ah wong wayangan tanggapan sing dijaluk amplop kosong. Ah sepenting isine kok. Ayo. Ya. Ayo, go. Mas Mojo. Iya.
garek tekan ngono rek. Ora apa-apa. Ora dong Sing jeneng RT mono kudu strong. Iya dia. Sing jeneng RT mono kudu strong pancen. Lah nek RT-ne ya isih ambekane landung lah bojoku lu nganti metu kuping barang. Sange lho Mbak Su. Ayo omong ngono kuwi mau, ora sambekan. Ayo. Matur nuwun, Mbak. Apa Bu RT? Lengkap Bu RT, ngatos-atos nggih Bu RT. Matur suwun saweranipun nggih Pak nggih. Nggih. Ya anak wedok Kowe isa. ora ngaturke panuwun karo biasane Pak Agus sing. Matur suwun Pak Agus. Nah, Kok iya. sampean dong asmane Pak Agus? Nah, wong kakung ya Agus mokok tutik. Ki siji meneh, Mbak. Apa? Nggih. Caping gunung. Astagfirullah, malah sing dawa. Kudu di apa jula-juli tak bawanane engko sampean jeneng Oke. jula-juli. Saben bengi nyawang. Ayo tulunang de. Ko na. Yo! Dino tisi aku. Dinteni kok ya. Ora sak Sak karepe ngarep-ngarepe krange-krange wong tuwek ora ngerti nek kene iki asam urate kumat mergo kacang. Anggere ora dimaem ya ora samurat kok. Kuwi ra mergo kacang. Lha apa? Samane senane sok mangane cokolan. Cokolan. Heeh. Wah, lha kuwi obat paling ampuh. Ayo. Iya nama macang among karo asano agone Mas. Wah, pas banget iki. Elek ngendang malah kaya motor mati busine. Lah kepiye? Nah, mbok dipaske, Mbah. Wah, ayo. Akhirnya tak paske kowe ngalih ngono kae. Ya. Kembang wae weton guna Pacitan Oh, tak kira mandek. Apa-apa. Hitung ben kancek asam urate. Ngungak rumah sakit neh iki. Alah, rumah sakit malah wis tak mangke bolak-balik to. Nah, aku ki baru operasi. Operasi nopo? Lho, operasi kamarku cedak kamar operasi. Jarene ning luar negeri operasi kok. Lah ya ning Singapura iki iso wae dokter kleru ki. Wong lanang operasi, ngono to. Wong wedok ya operasi, wong wedok ki tangane ilang, diganti kleru tangan lanang. Terus? Lho, Barang wis mari ki sing ketok nek tenan kur ngelus-ngelus bodoh. Lah wong lanang ki ra bendina diunek-unekke bojone dadi sabar. Tenan ora. Ana wong wedok meneh iki gampang to, operasi to. Kleru tangane iki kiwa kabeh. kiwa kabeh. Masa iya? Iya, kleru kiwa kabeh. Mangan ki ora dijejelke kene kok. Kek. Diguwangi ngono.
Ora bae sing dhisik ra ngono. Iki ngapa to wong iki kok tangan kok diguwangi terane kleru tangan kiwa. Ujune ra kono kowe. Nek tengen rak jojoke kene mangan. Kowe Kadang kleru kiwa ya tahun guwangi ngono pangan. Ya. Panas. Oh, Ngapa to kok? aku kelingan sing tangan kiwa kabeh ngono lho. Ayo. Panas hutan. hutan panas. Hutan panas aling-aling. Sabar. Di sirine apa wong bawa? Gunung. Ayo, kudu aku sing urung tau krungu apa? Ayo. Oh iya. Iki sih Riyaya, isih Idul Fitri. Kata-katanya kudu diganti. Mangan roti kok awan-awan. Wah. Terus. Mangan klepon entek sepiring. Wah. Wis pirang-pirang sasi ra tau tanggapan. Nganti ana blangkon nggo ngendrok kala jengking. Untung pas tonggo pas kala jengkinge lunga. Ya. Aku ya nek kuwi tenan lelakonku tenan. Dadi ra tau tanggo selep ngono aku lambun sing sepeda. Heeh. Saya Lah upamane panas. mong nang nggon blangkon wae upamane kepepete ngentop gur nggon sirah. Lah nek upamane Nggon nganti jarik. celanamu. Ayo. Nggon jarik wis. Heeh, nggon jarik wis. Upamane dinggo kek sing dintop apane? Nek kala jengking ngentup kuwi sak nggon-nggon ora milih. Apa ya? Ngendi ya heeh. Arane milih. Kan jenengan ya dintup. Wintup aku pelatah. Diwales no. Wah gak ndak keri. Ayo. Dintup layak melenyo. Ngono kuwi lak mengku yonane. Iki kudu beda neh iki ya. Basane Jawa sego, basa Indonesia nasi, warga tambah romo sugih rezeki. Nek iki usume sawalan biasane teko salam-salaman lanang wedok ngapura ing ngapuran supaya saya raket gone paseduluran kula dulur ayo padha matur nuwun nang ngersani Gusti ingkang sampun kalimpun peparing kula panjenengan niku sampun berbuat baik ora susah kanggo ketun ngaturaken para pamirsa ayo bareng-bareng dulur padha ndedonga nang ngarsane Gusti Allah kang Maha Kuwasa muga pinaringan slamet kalis ing sambe kala oke bapak sing ngagem kopiah tak sawang bapak jumeneng katon gagang karo dulur sanak kadang ramah tamah rezekine lancar mongko rezeki barokah. Sithik-sithik. Nah, Oh. nah kok. Ayo nah. Oh ngono nanti sing Ora sanggo iringan ya apa. ora nggo apa-apa ora nggo apa-apa Garingan. garingan kaya oseng-oseng ora duduk iki ngono ana riyadi iku dina becik kanggone sasi iki mula dulur ayo nyuwun ngarsane Gusti supaya lancar gone golek rezeki Amin. Amin amin. Terus nah. Sing rawuh. Sing nganggo wiyaga. Oh sing nganggo wiyaga. Poso wingi lak yoga karo dalang ki prai sesasi. Heeh. Nah iki gandeng bodo ki jula-juline piye kono.
mumet ora. Komplit iki kanggo para wiyaga. Saiki ditanggap ana tambak rama. Iya. Sesuk duit kena nggo ngopo-ngopo mula aja awal kowe paring pangapura. Jan pinter tenan. Pinter tenan ya, pinter tenan. Iki wis meh empuk lho Ndrasku. Ora sangger sula ta. Nyatane sampean ya iso spontanitas. Iya. Galo-galo diparingi. Waduh Pak, sampean kowe. Melih ta Pak? Jula-juline melih ta? Malih. Asma sinten Bapak? Pak Dwi saking Wonosari. Lagi iki kancane adikku dhewe ngantene kok mung 100. Iki mung guyon Pak Dwi, guyon. Sepelan lawas ku ya guyon-guyon ya ora. Yen iki asmane Pak Dwi. Apa-apa iki mesti duwe. Oh iya. Terus Awal ora nganggo ngenai iki duit 100 diijoli mring ngersane Gusti. Paring 100 iso dadi 1 yuta. nggih. Nek kepengin dadi 10 yuta paringo meneh. Pak Dwi kancane Pak Bengok. Rasa isen ora usah ndungklak-ndungkluk. Adikku kae ora tau umuk, nenek ora duwe ya tegel njaluk. Ameng padha jenengan to. Hah? Ameng padha jenengan nek ra duwe ya njaluk. Jaluk. Lah iya. Nadyan wadon sarta swara sulit lanang bal-balan kaose biru kalu-kalan aja ditiru becik sing prasaja Banyu bening.
mbiyen. Nah saiki Nek saiki iki mbiyen iki rame dikongkon bapakne kon marani maneh cilik. Kek. Tekan ngomahe oh my suwung Bali. Nek saiki iki cah saiki gur jedul no. Oh suwung. Nggih mulih. oh iya weh. Kanggo omahe. Sekarang bisa Loh, Teng. Loh, Teng. Loh, Teng. Minal aidin wal faizin. Gone padha Caping gunung pun diatur. Sampun menika katur mugi katampi kinarya panglipur. Sadurunge apa ya neruske lakon iki gandeng iki wulane Sawal. Nggih. Sadurunge wulan Sawal kuwi wulan poso utawa wulan Saban. Nah, ana ing wulan poso ki kaum muslim ki dianjurke ngibadahe sing tekun. Wis pokoke ora kaya biasane. Ya iki gandeng wis wulan Sawal ki ya dienggo ngelingke dadi apa kualitas ibadah ya aja ngasih beda karo nalikane pas poso. Aja nganti kendhu. Aja nganti kendhu. Ha iki pepeling, Mbak. Oh ngaten. Pepeling. Pemut dumateng kita sami mugi tansah imut kalian dawuh Gusti Kang Maha Agung, imut kalian Kang Maha Suci. Monggo kula dherekaken. Nggih, monggo. Ayo, kanca-kanca. Pepeling, monggo. Pepeling. Ya, Mak. Waktu
luwe sampurna yen berjamaah luhur lan asa sangat sayang ngadoni maghrib lan isa cangkepe Sami-sami. Monggo. Niki sedaya pamundutan insyaallah sampun dipinangkani niki kula turake turake loro. Nggih goro-goro. Goro-goro. Nggih, monggo. GR. Nggih. Namun derek ndedonga sasampunipun menika mugi-mugi warga ing Tambak Rama tansah kalis ing sambikala cinakena dening nugroho. Amin amin amin. Nggih. Niki yo anu Mbah. Nggih. Aku arep ngaturke kabar duka. Menapa niku? Tanggaku dhewe iki yo isih sedulur karo aku. Nggih. Iki penjane Bu Marni, Mbah Marni iki. Nggih. Iki mau lagi wae aku entuk kabar saka nggon grup Karang Taruna iki lagi wae sedo. Wah, iki monggo. Ya tak suwun sedaya kemawon sareng-sareng kirim Al-Fatihah kalian kula kagem Mbah Sumarni kalian para pepunden dalang ingkang mapan wonten ing Nuswantara menika ngaten. Sisane Mbah, sisan niki apa jenengan kok mbangane aku bar ndonga kok aku langsung budal. Nggih, siap. Ya, kono kene arep omong akeh lupute njaluk ngapura kek saiki wae. Nggih. Pokokipun nggih sampun kula wis ndedonga wae mugi-mugi sampun kula kalih sing sampikala cinakena dening Rugoho. Menika kemawon nggih. Namung ingkang saking rantau kemawon mbok bilih sampun kepareng badhe kondur dhateng Jakarta tan langkung nderekaken sugeng kondur rahayu ingkang sami pinanggih. Amin amin. Amin amin. Monggo. Matur sembah nuwun Mbak Waluya. Ayo nduk kirim Fatihah sik kek kose Banjaba. Oh ya Mak. Khususon ngelaruhi Kisina Nugroho elaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga elaruhi para punden dalang sak Nuswantara wa elaruhi Mbah Marni ngunut Al-Fatihah. Alhamdulillah bismillah. Ya kana putra. Amin. Matur sembah nuwun. Matur nuwun wektune Mbah Waluya. Iya. Ayo nduk neruske lakone. Ya. Tak dhereke ya Maya. Ayo. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asape sinimpen telenging kalbu. Pambukaning parana talen saking liap layaping aluyup. Pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing wonten ing gumil sanggan sangarup Gandaka capu Sang Prabu Amsa mlajar wonten ing tapel wates negari Ngamarta. Ngawe ingkang rayi nenggih Sang Prabu Dimbaka pating bleber pating Carkaya malih.